Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Legi sekawan welas April 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer mapak sang nata. Para adiyuswa, nalika wonten panguwas rawuh ing tlatah tinamtu, tamtu badhe kacawisaken pirantos ingkang sae kagem mapak piyambakipun. Sae lumantar pasugatan, jejogetan, papan palenggahan lan tetedan. Sedaya dipun cawisaken kanthi sae lan kanthi manah ingkang bingah. Sedaya ingkang dipun cawisaken lan dipun aturaken punika dados tandha caos syukur awit sampun dipun tuweni dening pangarsa ingkang wigati tumrap sedaya kawulanipun. Para tiyang ingkang sami nderekaken Gusti Yesus tindak ing kitha Yerusalem ugi nindakaken bab ingkang sae. Wiwit tiyang ingkang kagungan kuldi ngeparengaken kuldinipun dipun agem dening Gusti, para sekabat ingkang jereng jubah ing margi mekaten ugi para tiyang ingkang sami giyak-giyak lan memuji Gusti Allah. Lukas 19 ayat 38 ngendika, binerkahono Sang Prabu ingkang rawuh atas asmaning Pangeran, tentrem rahayu wonten ing swarga saha kamulyan wonten ing luhuring ngaluhur. Sedaya punika wujud kabinganipun para tiyang ingkang nderekaken Gusti Yesus lumebet ing kitha Yerusalem. Tiang-tiang punika rumaos bilih Gusti Yesus ingkang rawuh punika Sang Prabu ingkang agung, Sang Prabu sejati ingkang badhe ndadosaken kawontenaning gesang para tiyang punika linanggung sae. Ananging para tiyang Farisi ingkang sami nderek mapak Gusti Yesus boten ngraosaken kabingahan, malah ndukani para tiyang ingkang sami giyak-giyak punika. Kahanan ingkang mekaten dipun raosaken dening para tiyang Farisi, awit tiyang-tiyang punika boten ngrumaosi bilih Gusti Yesus ingkang rawuh punika Sang Prabu sejati ingkang kebak kamulyan. Para adiyuswa, dinten Minggu kala wingi kita mengeti Minggu Palma, tegesipun kita mengeti Gusti Yesus ingkang rawuh ing kitha Yerusalem mapak kasangsaran lan sinalib. Gusti Yesus punika Sang Prabu ingkang rawuh ing asmanipun Pangeran. Gusti Yesus punika kebak kamulyan ingkang paring gesang langgeng lumantar sedanipun. Pramila sumangga kita sami mapak Gusti Yesus kanthi sukabingah. Kita sami giyak-giyak lan ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi saestu, awit agung sanget ingkang dipun paringaken Gusti dhateng gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka sampun marengaken kawula mapak paduka lumantar Minggu Palma kala wingi. Paduka ingkang berkahi kawula ingkang nyawisaken kawula matemah ing sauruting gesang kawula tansah tinarbuka kalian paduka. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandi, paduka ingkang berkahi matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka. Kawula pasrahaken sawetawis putra-putra kagungan paduka ing GKJ Magelang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sinta wilayah setunggal, Ibu Lis Martono wilayah kalih, Ibu Tri Suharti wilayah setunggal, Ibu Titik Marioto wilayah pitu, Ibu Wiwi Retno wilayah setunggal, lan ugi Bapak Rukminto ing wilayah pitu. Kawula pasrahaken menawi sedherek kawula menika tansah mbetahaken kegiatan lan pitulungan saking paduka lan kawula pitados lumantar paduka sedherek kawula punika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken
Sederek kawula Elang Pramudya Handoko warga GKJ Bendungan ingkang ugi nandhang sakit kawula pitados paduka ugi badhe paring kekiatan lan bagas kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Panti Rapih Jogja. Monggo Gusti paduka ingkang enggal makarya satemah sedaya sakitipun saged kabengkas lan serek kawula Ibu Tati menika nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito warga GKJ Immanuel Solo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Bapak Matius Suwito menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken Lare Renu putranipun Pendeta Sucahyono GKJ Kenalan ingkang wedal sakmangke nembe mondok wonten ing RSU Tidar. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya lumantar menapa kemawon matemah sederek Renu Lare menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Diaken Agus Salim GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan astanipun. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Rudi Kristianto ingkang sampun operasi wonten ing Jakarta. Mekaten ugi Ibu Deni Wahyu Widyastuti ingkang nembe nandhang sakit ing griya sakit Citarum Semarang. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Solo kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro ing GKJ Karangdowo. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi.
Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambil sederek kawula menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.